Guru ning kono kok iso ning kene iki ngopo? Lah aku dadi guru ndek murid gak percaya kok gak dipercaya murid tak kira ngopo. Lah murid kowe muntir tak ngajari wong kok tambah muntir anake wong iki murid. Wis awakmu metu. Iya. Uluk salam ya nggih Pak Taruna nggih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tamu ki nek warak kabeh ki yo ngene iki ya. Heeh. Ngantek ngantuk kabeh salam ora dijawab yo ngalah. Kak mongko ki nek jawab salam ki jarine Pak Kiai kae. Wong sing ngucapke salam kan hukume sunah. Bener. Sing menjawab salam tumrape wong Islam hukume wajib. Karena salam mendoakan keselamatan. Nah, nyoba tak baleni pisan ya. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngono ki lek ngomong iki rak yo ora percuma to. Rak yo sumbut kalau mangan ndek mau. Wong yo snack wis entek. Es yo wis entek, iya to. Sego yo wis entek. Arek rapane. Arek ngantuke. Ratane iki gak rotone. Ratane apane kok ratane? Es roto ku ndung. Kene iki tetep rata kabeh dong sih, ora mungkin kok kececer. Wong yo telah lan nyepakne iki biyen kok. Sing duwe gawe Pak Tukira Pak Katiran. Kene iki cedhake rapat kabeh lho mun jenengan Mbah Midi ki antiku MC lambene muntir barak digowo. Hah? Pak sapa mau jenenge? Tukira Katiran. Lah dalah ya tau mutir to lambemu ke. Entis. Oh ae jare. Sapa? Entis suwi ya. Kok entis ki piye? Gak keselok ya. Operator yo duwe son dhewe. Sing dhewe mati to kan. Masa. Sing Lho kok bojone lho koyo. Anake sing anggak aku gak bayar selawemu kae kuwi. Aku yo ngerti ke pokok untune ompong ngono kuwi. Ketoke kuwi mangan susu banci ketoke. Lah susu banci kan cocok kan top. Kok rampal untune iki. Aku karo kowe konangan. Aku tuku rampal kabeh yo gara-gara kempot iki lho. Endi? Lah nek kowe iki kok gak pergoro ngono, mergo kowe wis tuwek. Nah, dadi untung iki wis ompong rampal. Heeh. Ya ta? Nah, aku tak perkenalan dulu. Kenalke. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Jenenge sapa? Iya. Injih derek kepangan Radiwano dalem Susi Susilawati Meja saking Tawangmangu Jawa Tengah. Iya, ku jenengmu. Iya. Nomor HP piro? Ora duwe HP. Alamat Tawangmangu. Ya, tapi aslinya aku itu laju kono wae. Oh. Yo ngaku tapi sekarang di Tawangmangu ikut suami. Duwe bojo barang. Sudah dong sih. Bojomu sajane ngorjen kae mesti. Siapa? Aji. Lho ambek sing ngorjen iki mbiyen mantan. Oh. 3 tahun ambek aku gak meteng tombo ketok karo gabut ketok iki. Oh pindah nang Mulane tak pegat aku pindah nang Tawangmangu alhamdulillah saiki dua anak siji. Tapi sayangnya dia nek ndase. Dadi pakai industri. Kowe lho bae kok bengi-bengi nang cedak sortol kliter kae gak kaya apa. Ora ya aku ki tetep ketut to. Apane? Ya, Kok sok ketut kowe iki lho. bakal nyayang ya. Sing ndi dibakul nyayang? Diladan nyayang. Nganu belian gak ya koyo pitik kawesan iki. Alah pas pitik kes barang ya wis gak fungsi kok awakmu. Ayu nek koyo. ya ora apa-apa to ya. Iki ndereke riasin kang kondang karo MD Wedding. Lah ya tebih saka parang kritis. Apa wi? Batur kritis rono tekan kono tekan nggon omahe kok ya. MD Wedding Mbah Midi. Yo nek esuk jam 5 wis telepon aku. Piye? Dik Susi gak lali to. Ora ndang, kan omahku adoh to. Wong Tawangmangu tekan kene iki 3 dina 3 bengi. Mungkin ya. Lah nek mau kene-kene kok tolong bengi aja wong. Ngesot. Jadi ini kene kalau kita 3 dina 3 bengi. Hei, kok amin untungmu? Kowe kan nyedakne aku jempol ngono maksudmu. Biar dilukas. Ayo. Nah, ya, aku kira kok mantanku ini seneng lah aku kira. Ya Allah. Halo sayang. Start. Kowe nek ngerti aku jek nganu tong-tongan ora? Nek jek tong-tongan tak gemboki, Mas. Ya ampun. Nek ngerti aku tong-tongan. Anu bojomu wis mana, Mas? Oh wes, yo nek jase ora. Alhamdulillah, jadi sikile 6.
Waduh mobil. Dong iki saking nek wong sredope kok Gitarnya nek kira manggolone ingkang nyanyi lagu. banyak kok orang aku pengen ambek kowe. Gila lo karo kowe. Kok gila, Mas? Mas kok ini Mas? Saya gak gak ambek aku tak ilang ngono nyapa ta. Ambek bojomu gak diopeni ngono. Mulane mbek aku tak toroki dia ora gelem. Malah mulai wedokan tak bosok to kowe saiki. Tuh. Nah, Bayu ini tibake yo nganu ya. Judan. apa? Pomok kowe bunuh diri kayak mundur ngono wis modal. Nek kowe iki kira-kira apa jenenge putus asa. Iki nek Dumas Manggolo kaca 40, Dumas 20 Manggolo 20. Wong kula grucuk kowe apa piye? Yo wis Jumlah iki cuma 2. loro nule bojone pis. Kan kono bunder. Nganu, tukang son, tolong ngoncekne kabel. Nggo nyetrum apa lambene dalange. Saya petang pun. Lah wong sing Jumat kok bolokne 0. Lah ya kono bunder iki lek. Iki saking les bojone iki les redok les ngumpo. Oh. Dadine ya mak blendung. Manggolane maju ya Mas berduaan Mas ya. Sini. Nah. Yo ngalah wong les iki nyapa to le. Apa nyang-nyangan kok piye aku nek antek ora kokro blas. Aku nek delok cah ngono ngene iki hawane kudu ngemi ngono aku. Ayo menyaono. Wong aku nyedang awakku ya pengen mik. Ami apa? Arep iki pengen susuk ada luar sa kowe. Rampal. Delok ana ta sing iki. Maju Mas, maju kowe iki nah. Madhep ora ana lho penonton ning kono. Nah. Kowe kok sik le, ya mundur sik. Nah. Monggo oleh kemajuan. Delok ana pawakane. Piye? Kaya tanggoku sing racunan MBD kan pawakane. Nganu sehat Mas. Sehat. Namanya siapa Mas? Faiz. Dia sekolah Mas. Oh, Tasik. Kelas berapa? 6. Kelas 6 Bayu ini nanti ditekoki kan. Tasik isih kelas 6 itu tekan ngono ke rumah aku. Kowe iki ngerti aku di kok gila. Naruh. Kok naruh kowe iki ngerti aku ki piye kok naruh sing ngerti kowe. Kowe iki ngerti aku di kok gila. Yo gila. Iki ngerti aku gila. Ora pamu kok tak kira kontang kok ngerti aku gila. Ku padane aku bodok cermumu ngono apa piye. Ada apa Mas? Nah, gantian satu nih. Lah nek iki duwene sing Mungkin nafsu tenan. lagi kok ora kena bende. Ketoke dengan bayu kok makange lek gede ngono. Ibu lapar ora to keleman to. Nah, wis sunat Mas. Masa delok nek sunat. Lah kowe wis sunat terus. Kowe wedok langsung masuk sunat apane potong lele apa piye? Kowe gak apa ora percaya nek nek Mbak Midi kuwi to. Nek kene Biar papan. zaman aku dikerek kunir iki nanggap Mbak Midi kuwi. Padahal anakku nek ada. Iya. Kayak Sabirono. Wis modern. Hah? Wis mati. Mati. Iya nek Aya ganti kowe. Beda. Kok ganti aku? Namanya siapa Mas? Loh, iki Fahri. Iki siapa jenenge? Faiz, iki Fahri. Iso joget Mas. Sapa sing nyauri iki? Tapi kok iki lho Le kok kono nyauri kok jenenge Fahri kok piye? Alae paiti. Iki dijogetnya wae bareng. Bareng Karo Dumasnya sih. Nah, lagu iki lagu sing lagi ngehit. apa wi? Apa nek wangun joget judulnya apa? Puspita Nolon. Aku lali nadane Amayon ya Mas. Beda. Iya. Tapi apa tuh pagi pagi hamba Allah ngono ta? Pak guyupane iki kabut di Romo. Apa? Putis si Romo. Kabut. Walah, yo ngene si Romo. Tak omongi. Hah? Kelas berarti dino iki nemen. Son gone dhewe. Aku sane iki nggone dhewe. Mesti penyanyi ayo sambatan kabeh to. Lah yo promoso kowe. Omeh tamu sakmene akeh. Kok terakhir ya awet-awet mesa-mesa berarti lah berarti ngono iki mesti. Terakhir Mas Disco. Reok. Sapa nih? Pasti dulu reok. Oh Mas bisa reokan. Boleh awake. Aku nek wedok yo mboten matur nuwun. Ayo Puspita Nolon sik ya joget bareng. Sejuket apa? Anu apa jenenge wong kapok kan oleh.
Ya cuma mak golo kok ya. Ayo. Tak make sus, suaramu sus. Wartawannya oke bakal untuk kowe. Ayo juga. Yuk, yuk. balik mungkin mal iki ki arep nyapa. Jalan joget turu sing kancane. Sepeda sing dina iki. Iki wedok kabeh pakane. Nek karo ndang pulang-pulang. Ya ya, kondur iki kok, Dek. Nah, ganti baju sayangku cintaku. Heeh, ya alah. Ya kapan masa iya sih do nekokan tenang to. Lah tekokan pis kae. Iya kok ya kan barang lho, Pak. Ya Allah. Nek itu cewek wedok iki biasane gak reokan lho. Kok kayak pedok opo copoti lho. Boleh tamune pengen balik gak pengen ngerti reokan kok ya. Iki badhe ndak kondur napa mboten? Tetep reokan. Ini ngongkon reokan, yang ini ngongkon reokan. Lah nek musike gak iso ya tetep ora dong sih.
Oh musiknya gak iso reokan toh? Bisa. Munya gak iso. Iya reokan ya reokan. Ya. Gue cukup maju gue tosus marai. Ya biasanya bubluk. Marai bubluk kabeh. Gaya kompensasi bulu-bulu terus. Pokok tak contoh sih, ya kan? Kalau aku punya aku gerakanku ya dik. Karena aku dulu mikir apa aku munggah gendeng, aku dimelak munggah gendeng oke. Iya. Betul aku beda. Beda. Ya mas. Dicontoh, karaoke. Ayo, kasih jokinya tuh ya sih. Mau dengar ada tuh bilia atau nganggo kapal barang. Yo aku ki jane yo iso nek tak tawakne sik ya. Iki sing kapal njaluk sirah sik apa sikile sik. Nek sirah ki 50.000 nek sikil 750, mergane badi nek BPJS. Nah, terus pundi Bapak? Ngesake sing pundi? Sirah riyen nggih, sing murah nggih. Heeh. Kok selawe untukmu itu udah pitik ya 30 kilo ke beras wong kok selawe oh beras banci ada nak gimana gue nyawat kowe ya bosok lumasane beda nganu nggih Pak Entis nggih niki mergo jenengan sing obrok jenengan tanggung jawab oke tolong ditepaknya 50.000 ngantek kamu tuh mantumu tak dendak pokoknya mantumu digendak kan Mak emang sugih maksudnya beda ya ayo mas kebetulan boleh oh iya lah tibake nggo tikung kudu nganggo kendang nganggo kendang Mas nek gak kendang gak iso juke apa? Lah kita mbok parep iki bak ngisore watu loro jengil kene. Iku.
utang. Janjine ning arah cucu ekoprol korban das ya toh jenengan nyutani 50.000 dadah. Das janji regane Cepatnya ora Pak. Anak umen-umen kae lho. apa? Janji adalah hutang. Hutang nek gak ditepati dosa. Pengen tagih ning donya pun neraka Pak. Apa yang akhirat Pak? Piye Pak? Kabeh sambatan. Kabeh sambatan. Lah kok ngomong aku reokan iki nyabet. Lah nek dasku duduk disambat. Yo, wong bu iki gelange sak mono gedene lho. Awak gila-gila. Dinggono kekirek-kirek iki yo kain-kain. Kok iso sambatan? Pripun lho, Pak? Sak ora Pak? Jelas. Sambatan tenan. Iya. Sambatan tenan. Nganu, kowe urunane le, kan anak buah ngene to. 5.000 kan. Monggo temu koyo. Ini kok ini sambatan. Ini sambatan. Selamat Mbak Promos bersama ya Mbak. Lah kowe diayu aku bubruk kaya ngene lho Mbak. Ya ora apa-apa wong yo sambatan aja. Iki keluargane dene sing pengen arep apa jenenge ngawer bobok-bobok Islami ngono kok. Kok keluargane ya sambatan kabeh. Sambatan kabeh. Kalah ndang iki sambatan tek ajak-ajak to Mbak. Apa ini aku gak bayar dengan sambatan. Ya ora apa-apa kek wis damel kita. Jamin tau piye? Lah iki menungso loro iku diremukne. Ayo sambatan to. Yo. Di sambatan le. Aku remuk nganti gak remuk lah. Tak lebokne lekon kowe. Ayo Mas, reokan Mas. Ayo, bareng. Wes wong sambatan. Udah ngomongnya senang sambatan kok ngomong pingsan malah ping 10. Rene saya sayang. Ya iku ditambahi Pak yang anu kuwi. Sing sijine ya Mas. Nah, kaya kudu bosok kaya sambatan. Ya, buka Mas. Nah, tangkepan ora kowe, ora kepan. Oh iya kan wis. Ayo Mas ya. Yo reok sambatan iki yo. Wong reok sambatan iki yo genah lek kowe kan. Dadal aku koprol joget tok wae le ya. Iya Mas, joget tok ya. Rasa nganggo koprol yo joget jajal Mas. Ya jalan ya tak lho. Kayak dicampur dekat buahmu apa ini? Nek nyetir kabel lho. Bener. Ini kan malah saya antara alas ini. Lah yo matur nuwun yo Le. Yo tambah ora. Sing iki apa tenan nek tangan iki biru nek kene abang. Kok dhewe nek wani Le. Yo tambah ora. Mboten yo kondel. Boleh. Aku yo tambah ora. Yo ora wis balik. Saya Jawa Ini kan cepat lho padahal mon yo wis. Allah wong sambatan. Situ sambatan iki. Iya ya. Matur nuwun nggih sambatanipun nggih. Ya Allah. Pamit sik ya. Ambungan. Matur nuwun. Sambatan Mas, nyambat. Ayo. Janjine piye? Nek gak metu mantune didenda, publik kelas. Ngidin. Apa-apa ora kelong, nek padha kulit mati yo bosok ae kowe. Kowe cek polimen. Ora sambatan ya.
Ya, kok dingene nih, mbok ngajar Google aja apa napa piye? Ya makan nanya ki yo ngene iki. Oh. Delok sampe 3 tahun kas nek ketemu aku ning micet. Makan balik nih. Ibu. Makan napa nggih Pak? Lah bapak iki ya putih ya ra umur. Mau kritik iki putih. Wece. Jadi ini dulurmu ya ta? Dan kita kolong ini, walah penyanyi yo ponakane dhewe bae sabetan. Kane. Wis pamit Cukup paling sebuah sakit tidak kenapa ya ya disusi sakit dan